Tan semar pamoreng sukmo Yeah.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selendang. Alhamdulillah berjumpa dengan sehat bersama Inyong Kang Lupit ya. Masyarakat Sidomulyo Cepiri Kendal. Oh iya. Kan di acara Walimatul Khitan. Khitan. Mergane nyongaro reka paham menungsa adalah makhluk kun istimaiun. Artinya manusia adalah makhluk sosial. Makhluk sosial. Makhluk yang tidak bisa hidup tanpa orang lain. Menungsa sing ora bisa hidup tanpa bantuan orang lain. Orang ngantar rika nek maca surat peteka Fatihah. Nangkono ana kalimat ihdina siratal. Artinya ya Allah tuduhaken kula dalan sing lempang, dalan sing lurus, dalane sapa? Jawabane pada kalimat selanjutnya yaitu siratal ladzi an'amta alaihim. Sing ditutna dalane sapa? Yaitu jalannya orang-orang. Jalannya sapa? Orang-orang. Nangkono kalimate ora sirotoka. Kalau sirotoka berarti jalannya engkau ya Allah, berarti kita ngikuti jalannya Allah. Ora bisa kenapa ora sirotoka kudatine sirotol ladina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat. Botan sirotoka, next sirotoka jalannya Allah, jalannya engkau ya Allah. Allah qiyamuhu binafsihi. Iya. Allah ngejek-jejek tanpa makhluk. Iya. Allah orang mangan, orang dahar. Allah orang unjuk. Allah boten beranak, orang beranak tur ora diperanakan. Lah iya. Lah sifate manungsa. Tanaka huwa tanasalu, menikahlah dan punya anaklah. Iya. Ben besukana matine wong tuan apa? Waladin Solihin Ya daula lan kene ngapal. Iya. Ben besukana matine wong tua mencetak nang Kendal, mencetak nang Cepiring, waladin solihin ya daula, mencetak anak-anak soleh-solehah sing ana matine wong tua, anak-anak pada gelem dongan. Iya. Sikin yang wong tua mati wis orang anak sing dongan-dongan. Nah pertanyaannya Inyong adalah apa bedanya wong tua karo matine cempek? Apa bedanya wong tua karo matine wedus? Apa bedanya wong tua mati karo matine kewan? Bermati langgah cara apa? Bermati langgah sing dongan-dongan. Nah dasari Quran robana wirlana wali ikhwanina ladina sabakuna bil iman. Maka keluarga besar ibu Siti Mukaromah, iya, anak dek regan yip, iya, sunat, iya, khitan, iya, supit, iya, kini diketrok, iya, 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 lah. Loh kan ngaji kan butuh apa penggambaran, butuh penjelasan, iya, bisa. Mulane nyong karo rika nang kono kalimate siratal ladzina an'amta alaihim, sing mengku teges nyong karo rika nang Kendal melu dalane para kiai, melu dalane para ulama. Ana kalimat laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal anbiya. Artine laula murabbi nek ora ana para kiai, lama arafna rabbi, nyong karo rika ora bakal kenal karo pengiran. Iya dong ya. Laula ulama, kalau tidak ada ulama nang Cepiring, lama arafnal anbiya, maka nyong karo rika ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Kan mangka Kanjeng Nabi ngendika, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Artinya ya, artinya kan iya.
Man ahya sunati sapa bae nglakoni sunahku jare Nabi. Sunahe carane makan, sunah carane minum, sunah carane bertetangga, sunah carane bersaudara, sunah carane berguyub rukun karo kanca batin. Iya. Sunah carane salat, sunah carane ibadah. Iya. Man ahya sunati faqut ahbani, mongko wong sing lakoni sunahku melaksanakan sunah-sunahku termasuk sunah carane khitan. Oh iya. Iya. Khitan jane men ngabadan. Wala. Khitan dikatakan men ngapa? Iya. Kike kan nyong tak ngaji nek ngomong tok kudu nganggo penjabaran, nggih kan? Ki jamane rika urung khitan kan bentuke kaya kiye. Kabeh ya. Lah iya. Ki ya, pucuke ngene rika. Iya. Ki anggere ora diketok pucuke kiye kang lubet. Iya. Kie mengko marai najis, marai kotoran. Nek kie utawa ikut utawa kater utawa katir pucuk. Pulu pucuk manuk kie. Angger ora diketok kita disarangi najis, sarang kotoran. Mulane Islam mempermudah lantaran khitan dibuang kulit pucuk manuk. Lah mengko hasilnya kaya kie. Halo. Iya, Kang, iya. Mendolos. Nah, ki sengko arep nggo sembayang lantaran wudune sempurna, lantaran toharoh atau sesucine sempurna wis ora ana penghalang. Kuwi kenang apa derekan kondi khitan mempermudah derekan anggone toharoh atau bersuci ketika sholat sudah tidak ada penghalang kotoran, najis dan sebagainya. Iya, iya. Iya. Pun kayaknya Kang Luwit. Iya. Laula murabbi lama arofna robbi laula ulama lama arofna al-anbiya. Bisa ninyo ngerti karo rika carane sholat jare sapa? Carane kiai. Carane kiai. Carane sapa? Carane ulama. Carane ulama. Ulama ngerti mula ngalibatan nyong karo rika, ngerti bisa maca, bisa ngerti balaghah, bisa ngerti imriti, bisa ngerti nahwu shorof, bisa ngerti sholawat pirang-pirang. Oh ya, pirang-pirang. Ana sholawat tibil kulub, ana sholawat busro, ana sholawat jibril, ana sholawat nariyah. Iya. Sekang sapa? Kang para kiai. Mulane ana kalimat laula murabbi lama arofna robbi laula ulama lama arofna al-anbiya. Nek ora ana kiai nang cepiring kula jenengan nyongri ora bakal kenal karo pangeran. Piye? Laula ulama, kalau tidak ada ulama lama arofna al-anbiya kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Waman ahabani lan sapa sing tak tresnani mergane nglakoni sunah Nabi kana ma'i fil jannah. Mangka masyarakat Sido Mulyo, masyarakat Cempiring, masyarakat Kendal bareng-bareng karo Kanjeng Nabi nang swargane Gusti Allahumma amin. Iya. Bisa. Mulane iki ngajine sederhana bahas Fatihah. Fatihah. Siratal ladzi an'amta 'alaihim. Mereka nyongkar rika melu para kiai, mulane mereka nyongkar rika duwe para leluhur mendoakan tiang sepuh dongak-dongak na wong tua. Iya kuwi. Tan. Ya. Ya. Is nyong tak njaluk suarane Mbak Ari. Ngadeg Mbak di sawang masyarakat Cepiring, di sawang masyarakat Sido Mulyo. Iya ya, Tan. Larase peluk, peluke manut barang bem utawane apa? Mangke gari mlebu lakon ya. Yeah. Ngaji ya seni ya ngaji. Ayang apa Mbak Aris? Sepotane Mas. Ayo, ayang apa? Ya menurut oh.
Nek teng mriki ngangge om nggih Mas. Mangko iki bedane Cilacap karo wetan, Bar. Nek teng ngene dhewek mapak nggih. Oh iya ora mapak ora kepenak. Anane Sida Mulya. Sida Mulya, ngrene Sida Mulya. Nek teng mriki Sida Mulya. Iya, iki bedane mung kowe A karo O. Angger nang Cilacap A nang kene kok mulane mik kita golete nang Sida Mulya ora ana sega, anane sego. Anane sego. Iya, ora ana sega. Oh, terus napa malih? Ya bedane A karo O ngrene cara Cilacap Sida. Nang kene Sido. Angger nang Cilacap Mulya. Mulya. Angene Mulya. Angger nang Cilacap Lunga. Lunga. Angene Lunga. Angger nang Cilacap Lenga. Ning kene Lenga. Lenga. Angger nang Cilacap Kentang. Ning kene Kentong. Mosok jeneng Kentong, Mas. Ya Mas jangan kentrong ya, ya dadal dua cangkeme ya. Iya gue. Dadi bedane mung kuwe, sega karo sego, A karo O, lunga-lunga. Lawang lowong. Ya ora lowong no Mas. Monggo kula aturi metu lowong. Metu lowong. Metu lowong. Ah, kiarane prek karo Demak Bintoro kelingan jeng kali jaga. Badhe diparingi nada napa, maca pat napa kula nderek ya. Pelok 5 mawon. Pelok 5. Oke. Okay. Iki ngaturaken kagem Dek Regan Yip. Regan Yip. Semoga jadi anak yang soleh, amin. Sayang nggih. Amin. Jadi anak yang oh yang mana? Yang mana? Oh yang itu lho kok kakak adik kembar apa piye? Kakak adik. Oh kakak adik. Semoga jadi anak soleh ya sayang. Ya, jadi kebanggaan orang tua nggih. Nggih, amin. Amin, amin. Aja, selain itu gak gaya orang pas. Oh temen, sarungnya anyar. Gana wingi mau melurut bisa sarungnya anyar. Astagfirullahaladzim. Tapi bisa ngendi. Jadi ada filosofi dari wayang goleng Mbak Ari. Kepribun, kepribun. Tuh, enggak, kadangkala kita nyepelakan wayang benda-benda. Ternyata tidak selalu, tidak dan tidak selalu. Kadangkala bisa jadi golek itu lebih mulia daripada manusia. Kok bisa? Loh, enggak, golek lanang, golek waktu nang jero kotak langka. Golek metang orang anak. Oh, enggak. Tuh, pokoknya gue. Apik banget ya, tau berontak. Ya, yeah. Seorang anak apa? Seragam karo Mas Dalangi selenteng kok. Boleh sih? Biru-biru. Oh iya birunya cinta. Main keton rombongan. Main keton gawan teradak. Iya gawan taruh. Ya. Dek Najib ada permintaan lagu gak? Mau minta lagu gak? Belum. Nanti ditulis ya kalau minta lagu ya. Iya. Yeah. Iya. Yeah. Biasanya lagunya itu balon gua ada 5 pelok barang. Iya. Alah. Ya, kawan ini Pak Maman, alon-alon geng, alon-alon, serat, berarti laris banget toh. Waktu Mas. Oh waktu, ya. Hanjrahin kampus pita. Ya. Lagunya apa nih Mas Lenteng? Derek.
Oh, napa lagune lama terus katon tejane untuk ya. Oh, aturan. Lama terus katon tejane. Sampai
Thank you.